Kan kemarin sama temen juga dikasih keripik. No tak ngulawuh. Kita harus selalu bersukacita. Apapun yang terjadi. Lah anake ya do sibuk. Aku sakjane ya kangen sama anak-anak, mbok ya do niliki mbokne. Nek niliki iki ora kok meng mesake sih mbok. Ora, kangen ngene lho. Aku gawene kangen karo anak. Nek aku marani wong do nyambut gawe nanti malah ngisrui. Anak do nyambut gawe diparani malah bikin ribet. Nek wong tua dineke ngono ya malah keloro-loro to. Wis tak ampet wae. Puji Tuhan, alhamdulillah nek do eling. Mbokne kangen mesine tak tilekane. Ternyata ya anak itu nek wis do duwe kesibukan lali wong tuwa. Ya ora lali. Tapi karena sibuk. Jadi aku terabaikan. Ya ora terabaikan mbok wong nyatane ya wis digatekke. Si ono sing mbayari listrik, si ono sing alhamdulillah. Nah ora aku ranggo listrik ra iso mbayar. Zaman biyen aku ya tahu wong tuane ra iso mbayar listrik, ranggo listrik. Negarane listrike uglangan ya ranggo listrik padha wae. Manut sing kuwasa. Esuk-esuk ngopo to mbok kok ngomyang? Kurang gawean. Enggak kurang gawean, aku tadi sudah nyapu ngepel yang kamar jahit.